Badhe tindak pundi Mbak Yu? Pados pengajian. Pengajian kok boleh? Lah wong pun dandan ngeten. Kang asma sinten? Kula Nggek Widaya. Ah, ngomong tok prakteke ra kuat munggah. Alah, jenengan kuwi guru omong tok. Ngomong tok piye karo munggahne gaduk iki wae kok. Wong ayu. Lah ngono. Oh iya iya iya. Kowe iki ngopo? Aku diinjet. Santai wae. Santai ya santai biasa. Gareng kuwi mripate kero. Oh kero ora. Mbok kira aku nyawang kon dodho ngono to? Ora. Padahal ya kono kuwi lho iki foto ngono. Salah satu pesinden yang punya gelar di Balisa. Apa? Loh, DIK Jamur ya iki. Jamur iki apa? Janda di bawah umur ya iki bocah iki. Lah nek bubruk kon nduk uripmu iki. Ngateko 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 ngateko. Jenenge Ika. Maju. Yo! Ika apa wis janda? Ika pirang dina? Ika apa wis janda? Ika apa wis amba? Belum. Oh, ngerti cah. Belum. Belum. Sepote wae kaya ngene mertandake penyanyi iki uripe ya rada rakoso. Genah. Lah ngono lho jenengan iki. Kowe iki rasa. Lah wong jenengan wae ya padha wae. Kowe iki rasa goleki eleke kanca. Arepa iki ki randa, arepa iki amba. Wong mbok yo ngilo sepion. Lah piye Mas? Wong awake bojo yo minggat ngono. Kowe kok kaya piye ngono. Coba nonton telapak tanganmu. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Mas ngapa Mas? Mulot toh mulot nduk. Oh, piye ngapa? Telapak tangan ki ngene lho. Lho, iki sing diarani ringin kurung. Nyambut gawe pinter rezeki piro wae iso nglumpuk. Iso nglumpuk. Nah, coba kaya kowe. Lho, ringin kembar. Rezeki saka ngendi-endi? Ya Allah, nek ora pira-pira. Sumpah kowe pemerah kanca ora tak apa ki ya nduk tenan ki, Mas. Coba telapak tanganmu. Iki jenenge ringin sungsang. Kok ringin sungsang? Ringin sungsang. Aku ki ngerti kok, Nduk. Aku meling ya. Iya. Nek gawe omah delok nek kare iso gawe omah dhewe. Amin. Ning aku meling lho ya. Iya, iya. Ngarep omah aja mbok kei sumur. Wah, modar kabeh wong sak omah kok jegur. Kok iso? Nek ringin sungsang lho iki ora kanca ora tak omongi lho iki. Lho. Nek kowe engko kepengin iki dadi ringin kurung, iki rene to dadi kurung lak rene. Ah, iya. Lah, pisan syaratte siji. Iya. Nyambut gawe mu dadi penyanyi. Aja cedhak yoga. Nah, diling-iling. Sing nomor loro iki lak garis munggah to iki? Garis loro to. Lah, berarti cedhak o karo dagelan. Dijamin kuwi. Jamin. Lho, sing paling penting aja cedhak sing nyiter. Lah, iki penting. Lah ngapa, Mas? Lah nek nglindur lho. Kowe dadi bojone siter ning ngindur titilana bakmu kerita titik. Kok titilana? Kowe dadi bojone sing ngendang. Sing ngendang. Kowe nek nglindur. Dikebui tok buk ora diapa-apa. Ning pengendang. Kowe dadi bojone sing orjen. Sing orjen. Mung diduduli mongko sing didudul ireng karo putih perangan awakmu sing ireng putih lak mata to kowe. Diduduli. Dadi yo bojone dagelan. Piye? Dagelan cekelane mik engko nek kowe nglindur grayak-grayak mik. Wah, asa. Neng kowe aja nyepeleke tukang kendang, Reng. Heeh, piye, Mas? Tukang kendang nom bergas. Bergas. Tuwa umur 80 wae jek kemaki lho. Kemaki. Kuwi nek kendang kono. Kendang kono kono. Kendang kene iki nom wis tuwek kok. Lah piye? Ora percaya rene, Mas. Lho. Padahal iki bocah. Arep wong ngene jek bocah. Kuwi nek kendang kono. Tuwa pengendang kuwi jek hebat. Mlaku wis jek gaya. Lho, wong kono pengendang umur 80 taun wis ra kendang. Iki jek kemaki kok mlaku ak luri. Nanti lek. Nang pasar kok lek ngono. Kuwi iki ora kemaki. Kuwi setruk kok. Kae ora kemaki to kae. Wis tak kira kemaki. Tembake merem menah. Tak kira kemaki ngono. Kemaki kok ngono. Peloke nenem kanca-kanca. No nan no nan no. Doang ayu kocrok kocrok
piye? Ngerti nek vitamin bawa mudah wong ayu ki lak gandrung. Iya. Penghayatan. Penghayatan ya penghayatan wong lagi muni. Langsung to, tundep poin wae selapangan boncong ngene iki. Dawa ngayu. Lah ngono. Oh iya iya iya. Kowe iki ngopo? Diinjet santai wae to. Santai ya santai biasa. Gareng kuwi mripate kero. Oh kero ora. Mbok kira aku nyawang kon dodho ngono to. Ora. Padahal ya kono kuwi lho iki foto ngono mana. Matane kero kok. Heeh. Nek kowe pengen kero culeken sik Mas. Wong ayu. Pepucane ngati. Kaya ngene wong nandang asmara lagi wong gandrung wis ketok ya wong ayu. Piye Kang Mas? Endi wong sugih karo kere wis ketok ya. Aja. Lho Mas, dhewe tinyek lho Mas. Aja kuwatir nduk, kono sing wedok ayu lanange kurang mangan. Katiku. Ora ana wanudya Kang Sulistyo ing warnane ing alam donya iki. Kejaba siji mbokku loro sliramu cah ayu. Padha wong ayu ngalam donya iki kajaba kowe karo cah nglangon wong ayu. Cah nglangon. Nglangon kuwi bakono ki pasar. Kono ki bakul kruto eneke. Ya mbok jenengan kuwi nek gandro bojone mbok ya kaya iki ngono lho Mas. Umpamane aku iso sesandingan karo sliramu aja khawatir. Piye Kang Mas? Malam pertama arep tak jak ning hotel berbintang cah. Aja kuwatir nduk. Malam pertama golek ngirit iso hemat ekonomis engko nang kuburan ya. Wegah kok dadi bojomu nek melarat ngono Mas. Biasane yen arep dipahargya kuwi saka omah menyang gedung mengko kowe bakal tak tumpakke Toyota Alphard ta. Aja kuwatir, aja kuwatir nek gor Toyota Alphard ijek kalah engko nyewa ambulan ya. Jenengan kowe iki arek bulan madu apa arek ngeter kene? Pinangka rasa tresnaku marang sliramu, Cahayu. Priye Kang Mas? Bakal tak wujudke mas-masan paling ora 24 on, Cahayu. Aja kuwatir, engko tuku karet iso nggih ndedet matane tanggane awake dhewe wong ayu. Roman kere. Bojoku kok mbok ndedet matane. Aku lali bojomu wae to, Mas. Gampang. Nek ngekei kopi kono sianida kaya. Lho kono apik terus e. Ya iya. Nen kok ya. Lah ketok. Ketok najan bebojoan apa-apa tercukupi ngena kuwi. Sing wedok ayune kaya ngono. Lah sing lanang cukup kaya sopire. Beda karo awake dhewe. Tamu kakung putri ingkang mambek ing budi darmo. Temanten sari bet sampun sampating busono. Dia keparang kakanti manjing wonten ing kursi rinenggo bali asri. Temanten putri kalamun sinondro kadya permaisuruning nata wonten kraton Surakarta hadining rat. Temanten kakung kalamun sinondro kadya dene luwak ingkang anyang-anyangen. Kok luwak anyang-anyangen? Kuwi sing apik dadi nek wong anyang-anyangan iki ndang tik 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 crit tik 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 crit coba nek kowe nah para tamu sinedahan kakung saha putri kawis singal temanten kekalih sampun lolonan badhe kalebetaken wonten ing Sasana Laya. Sasana Laya iki kuburan su. Sasana Rinengga kok Sasana Laya. Ora Sasana Laya ta? Ya ampun tenanane. Kowe nganten lanang kok kene? Nganter wedok kok kono repepe-repepe tindaknya temanten sarimbit adicara panggih kapanging penggalih bareng kadan nyuntung pangestu para tamu mugi adicara panggih manggih rahayu wilujeng saya caket nggih nyolo maksono giya temanten putri mbalang sandal temanten kakung mbalang sandal mbalang sandal mbalang sandal nggih mbalang sandal saya caket tangkep asto temanten kakung kong sumungkem dateng temanten putri kok wale no. Era globalisasi jamane jaman modernisasi ya. Geyo hamiji isuku kaping tiga nganten kinek kere ya renek wajini belas temanten putri kepareng midaan tiga midaan dok-doknya midaan dok-doknya hei hei hei
Wale rek apa? Sing sungkem ki sing putri. Era globalisasi zamane modernisasi, karek sugih sing lanang apa sing wedok? Lah lanangan kere wae lho. Lah nek kok terus nigak ngidak ndok. Lah nek umume nganten temu ki lak midak antigo, midak antigo ki midak ndok. Tigan ayam. Lah ki ndok kuwi jenenge sing ngremi kok. Piye ta? Ora tidak tenan iki penghayatane blas mboyo ditemokke ngono arti ngene tenan. Maneman arep mulai mampir e. Kaya ngene wong nandang asmara. Ora sronto ta Ayu? Apa mung awakku dhewe oh dewa Jawata Agung amit sewu ya lagi iki lho piye mas awake dhewe dadi tanggane wong sugih mantene dan ngono ya ditemokke. Lah pripun to, Mas? Lho kuwi ora sopan. Sak bahagiane awake dhewe. Kaya-kaya yen kahanan mangkene iki donya ora ana wong liya kejaba aku karo slirane. Lho. Hah. Lho iki ngomongwe lenca-lence. Manten kok ora ndendas. Lho kok iso kok kre ndendas piye to? Ibarat awake dhewe landase renek to iki. Oh iya ya, Mas ya. Ning alam donya iki ya mung aku sliramu sak ndase sak matane sak irunge sak cangkeme kabeh sak underjile nduk gandeng awake dhewe ngalami ora anake wong ora duwe ayo langsung wae rasah ngono kuwi pengen adik saiki pongo welas ana mring wa mami lho Mas Glondor kena jenenge apa suami istri ini kila ya mesra kaya ngono kuwi kok jenengan ora tau kaya ngono kuwi to Mas. Sing mesra ki apa wong ora gablek apa-apa. Lah piye to jenengan kuwi? Dijalani apa none ya? Lah piye jenengan kuwi ngepek aku ki piye kalepe? Aku ki jane seneng mbokmu kok. Mas Glondor. Sawangen wong mesakat bercinta. Piye Mas? Beda karo aku karo kowe. Ayo ngekeki tulodo sing apik. Tangane diremet. Gen ketone awake dhewe wong tresna ya. Lho ayo mbok ana kowe to. Umpamane kowe mangan mesti tak dulang. Kowe turu ben angler mesti tak pok-pok. Engko nek kowe ngentuk tak dehi plastik. Jebule manten keblasuk. Apa-apa didulang atus didusi. Oh. Sing wedok lempoh jebule iki. Mosok to Mas. Ayo kok ngono mosok lempoh lho. Ora kepenak. Awake dhewe pengen remet-remetan. Ayo ta. Ora kepenak. Enek wong roman kok dirubung laler. Lho. Lho Mas, mbok ana kok disawang to. Ya ora masalah. Dirubung laler ki ya mergo eneng marere. Heeh. Oh, lah sing wedok gawa batang ngono. Mas Glondor. Umpam. Aku yo mbok. Halah. Aku yo. Ayo coba, apa mau kono bojone kok pengen lemu ngene kok kuat gawa ngene iki. Ayo ta. Oh. Ngomong tok prakteke ra nek. Kuat munggah ngrem. Alah, jenengan kuwi gromong tok. Ngomong tok piye iki arep munggah ning gaduk iki wae kok. Kurang. Aku mau najan bapak ngono ora nganggo gaduk lho. Kowe iki ya ora iso ngene. Oh, sluk kumpung ngono ki ndak gadukno. Atas lho engko. Umpamakno sepira Mas? Upamanira nakodo pas ora. Genah ora. Wong arep mangkat telak murah mbok kei gender. Wong ki nek jeneng wong mlarat iki ngono ki lah. Ora masalah. Lah kek gelange wae beda. Alah.
kemakimu. Tak kira Mas Putih Bulmonel. Ini iki lho asli. Lho, nek wong sugih iki kudune kan mau ngomong rinding to. Wong sugih iki kudu diokehi sedakowe. Mangkat bareng saka bekonang aku nunut. Sing ngisi bensin ya aku. Ya cindel. Dagelan kondang walah. Dompetku kerinyu asli. Mula mampir pom kok tadi kok kendelmen gur neng gesi bekonangi ngisi kok 150 wong biasane slogo imoe 75 pol aku. 150 Mas. Jaluke neng. Piye? Neng jenengan? Iya. Mongso to Mas, atase garing lho. Dompetku keri. Keri kok bendino. Lah hobi ya, hobi ya, hobi ya. Umpama no. Lho, wong iki ngene iki. Nakodo tanpa prau sasasora denjolotri idam sari. Wah, kleru ya iki. Aku sok kadang kilap cah. Ya Allah. Mara. Laraning lara ora kaya wong kang nandang buyo mangan ratoyan radenak tolan eneng omah bingung. Selani tausiah. Oh ngeten. Ana mubalek sangka kwayon. Oh nggih. Mas Julo S AG. Apa kuwi? Sarjana agama. Ora. Apa? Sarjana alam gaib. Ya. Dadi turunane Demit. Kuwi Al-Fatihah wae ora hafal nek arep dadi ausi. Ndek ngiko nadane kleru komat. Dadaku. Ah!
sing eri dhewe aja nganti lali ya Cahayu. Mergo aku karo pilak pasangan kok nek ngantek kowe lali lak aku ya entuk wirang to Cahayu. Kewajibane wong lanang ku ngelik kaya ngopo kahanane rumah tangga ya. Karo aku dadi wong sugih ngono kuwi nesu wong nyanyi ora diringi iki padha karo raimu dibeset. Wong iki karo JMS iki di live streaming. Ngopo kok dadak nesu ki ngopo? Nesu wong ngono ora. Nesu ki cepet tuwa. Ya innallaha ma'asabirin. Yang artinya wong sabar dadi kekasih Gusti Allah. Wong lanang kuwi ngono kudu luwe sabar tinimbang wong wedok. Ya ana tetembungan. Heeh, tetembungane apa? Wong sabar kuwi dawa ususe. Apa ya kowe sabar tenan? Ya sabar. Ya dawa tenan ususmu. Dawa. Sangke dawane nek sing turah kok. Usus kok turah to, Mas? Lah iki lak ya wis turah usus to. Ah, pengen, pengen. Ora. Dikelingan cah. Lap. Wah, entuk SMS saka Lek Gendon. Kowe iki aja mirang-mirange keluargaku. Najan rang ketok iki bayaranmu wis tak amplop komplit. Ora guyon, Lek. Lah. Cangkek Gojek mau lho. Lah nek kowe jek entuk pengarep-arep. Lah kowe aku rumah Mas Gendon iki wis ditransfer petang sasi kepungkur wis. Dadi mulih wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi. Ais tombok bensin meneh. Ya wong ki opo sing ndi sing ana to le kaya. Ngono Cahyu dibacot ge Cahyu. Nggon duh kusuma. Dadaku. Kula nyuwun sing ngendang diganti elek, Mas. Eh, tapi ya, Mas. Elek mari wirang ganti. Eh, campur sari kok pengendang ganti. Lah terus ganti sapa? Ah, ganti. Oh, iya, heeh. Kendang hey. Cilik botak elek. Iki ya anu. Piye, Mas? Lah, monggo Mas Telunteng. Ganti. Mas Telunteng monggo Mas Telunteng. Ganti. Sorang genah balisa kok. Lah iki pengendang kok ora meyakinkan. Iki pengendang apa kowe kaya ngene. Iki pengendang apa pemain poli cah kok dhuure rame. Lho iki pinter main kendang ya ngedol kendang kowe pinter kok. Lho, kualik to wong ndek iki sirah ya kono ya kualik lho Pak Kang. Kok sirah kok kualik to Mas? Lho, kendang iki sing ngene iki dilokke piye-piye ra nesu iki. Dipisui ya ra nesu kendang. Nyetran di pikiran kok. Lah budek. Dadaku suma hei nyelengake ngadepi pengendang lho jare ora nesu malah muring ngono kok lho mergo nek notasi pancen kudu tertib balisa iki dijogo rasane dijogo larase baleni larase sing pas dadaku anu Mas. Kok emosinan lu to Mas pengendang iki? Iki mangke diatur kaya langgam riyen mawon iki. Kok terus anu ngene-ngene mawon. Gayeng ya, Mas. Ngapunten, Dik. Gayeng, sik. Gayeng, Mas. Kok timbane. Gayeng. Ya. Dadi ngomongan iki nek wong arep karo ora enaknya gudeg ngono kuwi tadi. Oh, kudu nyedak ya, Mas, ya. Gayeng. Dodoku su kangen ndang malah piye to malan malah rusak to ngene tenong dilumahke nek ngomong digenahke lah ngomongku yo rung bener heeh gayeng ki enek jaepong enek nayub enek seragenan yo nganggo ciblon ki sik gayeng Mas ganti Mas Lonteng ketua iki muringe iki ora mergo unek-unek lah ngopo Mas mau kan rasan alah hagi barbado kaya mindringe wis tumpuk. Iyalah. Lah lagi malah ganti ngebot apa yo cek. Oh, pinter. Kuwi apa-apa injoh kok Mas. Apa-apa iso maling kowe pinter. Hati-hati. Monggo Mas Lonteng. Dodoku suma nur rasa. Apa panten? Lah kok malah ketawang. Mbok balong. Nandang puyuh
jari ujung Sek. Jari mlebu sithik rada keri. Kian kaya sindene pantos nganggo jilbab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekonar nang endi? Badhe tindak pundi Mbak Yu? Pados pengajian. Pengajian kok boleh. Lah wong pun dandan ngeten. Kang asma sinten? Kula Nggek Widaya. Nggih. Kula demenane wong telu. Kang pundi? Hmm? Sing ngendang, sing orden karo sing nyetru. Milih sing tuwek-tuwek. Iki tase sapa? Abot men kaya ngene iki ya Allah. Mbok aja ngisi-isini saja. Apa to reng? Enek kene iki ditanggap apa-apa wis dicepaki kok iki nggawa roti saka ngomah. Oh, sotek to. Coba kowe bayan, Nduk. Aku sing duwe tembang apik, sing duwe swara apik. Ora nyanyi ra paten. Dadaku kaya manuk kena pulut-lut kadung tresno dikapak-kapak ke manuk monggo dilanjut balisa musik dek jangan sampai luput jangan lagi susah buat apa susah iku tiada gunanya lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya. Durung kesel to, Mas? Loh, Raden. Ora ndek rasa kesel yo, Mas. Kowe duwe kok kesel iki. Iya. Terus ya teko jam 1 lho, gak entuk lenggah lho yo. Mumpung enek sing nanggap, Nduk, prai sesasi ndek wingi ora enek wong nanggap. Lah ngopo? Poso sing arep nanggap sapa? Lah kowe kaya ora ngewangi buat repotku. Lah kowe ndek gawe. Jenengan ewu apa? Ngerti dhewe cambek konang iki lho. Apa? Apa? Nggo napa dadak dongo. Oh ngono. Poso-poso yo gawe ngono pi to? Yo, pitekno wong kebutuhan kok. Aja ngombe ciyu. Aja ngombe ciyu lah ngombe apa, Mas? Ciyu kuwi lak minuman keras. Minuman keras kuwi minuman setan. Lha pramesake nek jenenge ciyu diombe wong kok setan ngombe apa? Aja ngombe ciyu to. Iya bener. Nek ciyu ki ya apik ra. Apik piye lho? Asline ki kanggo jamu kowe aja salah apa. Jamu apa ciyu kok jamu apa? Ciyu mbekonange ya dilindungi badan hukum. Kowe ki asline kanggo tombo keju kemeng. Oh, dadi ciyu ki nggo tombo keju kemeng. Sangke sing ngombe kok ya dadi keju jungkel. Ngono lho. Ngombene sak galon ya jungkel. Lah mulo kuwi. Ripper Mas Glendor. Apa ya ora enek pamumbut lelagon kok aku gur nyekel ulum. Rumangsamu iso maca ta? Lah piye to? Bubar tang dite pasan. Tak kira arep maca ngono jenengan iki kok. Wis bawa kowe bawa karo Dik Sari. Ya bawa ne. Wah iki jane duwete karo kiyaine Wayon kok. Top. Oh iya ya. Solo no. Lah masa rene gur nonton campur sari. Selajengipun inti walimatul urus tausiah ingkang kepareng badhe mentah. Saking Al Muharram Romo Yayi Joyo Al Nur Saiton wekdal kula aturaken semoga